Bocah suarane beantere kaya ngono, jogetane ya luwese kaya ngono. Tur yen tak pelajari pancen lekuk-lekuke wajah saka Niken Salindri lek didandani apa wae mesti apik. Iya apa? Ngono kuwi. Pancen ya wis bocah lah tenan. Elok. Iya. Luar biasa. Halo, assalamualaikum Cahayu. Waalaikumsalam, Bapak. Aduh, bapak nganti kangen nganti lek turu ngimpi-impi ketemu sampean tenan. Mila. Tenan kuwi serius. Aku rumangsaku ki pas Itu kata-kata buat menyenangkan hatiku apa kata-kata modus? fakta, aku sumpah pocong wani lek iki tenan. Aku iki tau arep mayang ning ndi buke sing Ngawi apa ngendi kae. Lah gandeng nggen transite iki ora ana nggone aku iki turu ning rumangsaku iki sampean teko wis gelungan kaya ngono kuwi gugah aku. Pak, Bapak tangiyo. Aku ya tangi, ning sing tangi dudu mripatku. Lah apa nih, Pak? Atiku gumregah mergo arep mayang bengi kuwi ngono lho. Atine kegugah gara-gara tak gugah kuwi mau ya, Pak ya. Ngono kuwi. Kuwi fakta, tahu tenan aku ngimpi kaya ngono kuwi. Salim dulu. Salim dulu. Jan bocah. Ayo sini no, mosok bapake kon rono. Dalang arep cenanangan tekan kono yo enggak boleh sampean sing rene. Engko penggemare aja menghujat wong ya anake dhewe. Ngeri ya, Pak, iki totone. Ayo timbangane diambung codot-codot tak ambungi dhewe. Nduk sehat-sehat ya Cahayu. Dan. Iki aku ora raup 7 dina. Silakan menyapa Bapak Harsono. Bapak Ibu Harsono kalian Ibu Bu Eli. Ibu Eli. Kenapa? Oh iki Bu Eli. Ibu Eli. Nggih. Amargi sampun nimbali kula kalian rombongan Ki Cahya Kuntadi Madangkara. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya. Semoga lancar rezekinya. Semoga tontonan seperti ini yang bisa menghibur masyarakat setahun sekali. Amin. Tambah melimpah ruah rezekinya. Itu Bu Eli sama Pak Harsono itu owner dari Iya. Hotel Mercure ini. Betul juga komisaris Sukses Jaya Group. Jenengan mau teng mriki mau to Pak, tanggapan niki mau lho Pak. Apa? Jenengan dicepaki kamar napa mboten? Cepat bingung aku. Napa? Bar nguyuh bingung renek cibuke. Ya kudune sampean ki ning gone kamar mandine. Apa? Kamar mandine khusus dige ngresiki sing ning gone hotel-hotel ngono kae lho Pak. Kae malah enek jebore. Oh nengken Kamar mandi satpam. jangkrik aku iki dalang nang ndi diajeni mosok kaya padake ngono kuwi. Iki uga matur nuwun Lim karo Jenderal Manajer Pak Nanang Sumarjono ugi Ibu garwane Pak Maidi Wali Kota ing Madiun Bu Maidi Kepareng Rawuh niku priyaine niku nggih. Omong ngono golek petuk karo Pak Maidi kon nanggap wayang dhewe ngono ya. Oh nggih. Nggih bulan depan tirose, Pak. Bulan depan. Nggih, alhamdulillah. Oh, habis lebaran, Pak. Amin. Nggih, matur sembah nuwun Ibu. Alhamdulillah padahal wonge ya ora omong apa-apa. Lambene wong golek dhuwit ngono kuwi ya Ken ya. Nggih, ngono ben ketara. Wo, berarti apa Bu Bu Maidi. Bu Maidi ki arep lebaran ki nanggap Cahya Kuntadi karo Niken Salindri. Ngono ben disekseni wong akeh, Pak. Terus? Sida ra sida ben urusane, Pak. Itu Pak Maidi karo Ibu ya malah izin lho Loh, piye. awak dhewe nanggap ning ngarep omah apa ning ngarep omahe Pak Maidi. Ade tanggap pokoke ning kono pentas ngono. Awak dhewe pentas dhewe, Pak. Lah terus sing bayar sapa? Alah, keri Pak lek kowe. Engko lek wonge sungkan. Nggih, intine selamat sukses untuk Bapak Maidi masih dicintai oleh warga masyarakat Kota Madiun. Alhamdulillah, semoga sehat selalu. Doa yang paling penting itu adalah sehat selalu. Amin. Lihat-lihatnya penting sehat selalu. Kalau kita tidak sehat tuh kita tidak akan mendapatkan rezeki. Nah, 100. Iya. Nggih. Disapa juga itu penggemar jenengan. Disapa juga nggih Lek karo ngaturaken. bapak piyai kene wis kulino mirsani lek karo jenengan arang-arang lho dludak nanti tekan mburi. Nggih, kula teng Madiun nggih jarang-jarang. Nggih to. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu masyarakat yang ada di kota
Mendunia. Mendunia, semoga panjenengan sedaya dipun paringi rezeki ingkang kathah barokah. Saged munggah haji. Saged to. Piyai Kota Madiun kene wis munggah kaji kabeh. Oh, kok iso? Mergo ning kene enek replikane Ka'bah ning kene enek. Bendina manasik wong kene iki. Wong Madiun kan jane sugih-sugih kok barang kok e. Masa? Alun-alune nek Singapura barang, Pak. Heeh to. Heeh. Sing anyel aku mau lho. Lah nek Palang Sepur to uwi iki nutup. Iki mobilku ning kene. Lah kok sepure liwat mburine mobilku to, Pak. Kono kuwi lho mau anyelne aku iki iso liwat mburiku iki piye. Madiun ini kota yang maju lho, Pak. Heeh to. Sepur iki ora dideleh ning gone rel, ning dalan. Ayo, kuwi hiasan ya, Nduk, ora. Nggih. Ya saiki nembang Cahayu. Nggih, Pak. Ya iki wis kae ning engko bar langgam kena dindangdukne ngono lho, tak ketang sithik. Oh, ngoten. Nyuwune napa, Pak? Men ora ditinggal katresnanmu karo Piyai Madiun lan Bu Wali. Nggih. Ngaturke ninggal katresnan ngono piye? Setuju ora? Oh, nggih. Mengke di versi J ngoten to, Pak? J iki apa? Jaranan. Oh iya. Cocok versi J. Tapi niki dibawani napa mboten, Pak? Oh Bawani iya jelas. komplit. Oke. Oh, ayo. Niki bawane tentang Dimas Niken Salindri. Oh iya to. Niki cakepane niki sing damel niki lek mboten klentu. Sapa, Nduk? Pak Sukron. Pak Sukron. Nggih, terus sing nyanyi Ibun, Heeh. terus jenengan sing nyawang. Oh iya. Aku nyawange marem kok, Nduk, aku wisan ya. Wis tuwek disawange marem ya. Apa? Nggih. Anggur Niken Salindri. Wah, delok awakmu nang nggen layar ke lho kan. Masalah. Jan kaya Romeo Juliet ae dhewe ya. Ayo nggih. Ya Nduk, Niken Salindri. Ya. Timen buta yang ram masih nangling cahyane roka nambaran jiwa tomo terakhir Driya sumarah mring Yuan tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri, suara emas dari kota Kediri. Jos duk pindah rono men seneng. Jenengan ngusir kula to, Pak? Ngusir kula to? Loh, ora kok ngusir, sampean nang kene selawase. Sampeyan wis semua to, Pak, tak cedeki. Cukup tahu, Pak. Aja kaya ngono. Tegese kan konsumsi untuk penonton. Nyandi adoh men iki. Niki tanggane mriki. Ah, ning kono iki men penggemar sampean iso seneng. Kuwi lho, ting ceruwentel kamera iso ceruwentel kaya ngono. Halo ibu-ibu yang di sebelah sini, mana suaranya? Aduh. Bapak-bapak di sini mana suaranya?
penggemarku ya enak. Ibu-ibu yang di depan mana suaranya? Yoga mana suaranya? Sing gak bengok pecat, sing gak bengok pecat. Yoga mana suaranya? Sinden mana suaranya? Pak Cahyo mana suaranya? Guguk. Cita-citane jenengan dadi niku, Pak. Hah? Apa? Dadi guguk. Sapa? Jenengan. Yo ora ngono kuwi. Ora ta Pak Guguk iki. Ya ndak ngerti lho, Pak. Masa ora ngerti? Lah menurut jenengan enak apa mboten? Ora enak. Muni yo berarti tayu mangan ngono kuwi. Berarti tahu mangan. Lambene ora. Bocah suarane beantere kaya ngono, jogetane ya luwese kaya ngono. Tur yen tak pelajari pancen lekuk-lekuke wajah saka Niken Salindri lek didandani apa wae mesti apik. Iya apa? Ngono kuwi. Pancen ya wis bocah lah tenan. Elok. Iya, jos tenan. Nganti sing mirsani streaming iki ada 8.800 penonton. Ngilek rawuh ning kene kabeh ora cukup iki dalan iki. Ya. Klebu iki genduk Niken ya nggawa streaming dhewe. Heeh. Melu live lumantar channel apa? Niken Salindri Family. Wah iya. Makasih Nduk, Bapak iso melu muncul ning channelmu. Yo genti iki men anak wedok leren dhisik nanjake duojo. Wah iya. Mas Klitik karo Mas Kluthuk Slindro Mas kanggo menyapa warga masyarakat Madiun ya panas melaku wah ya dasare kene iki nggen sepur ya Mak nggen sepur ngaturake panas melaku ki pas untuk memberi support kepada duo Jo supaya naik di pementasan monggo Madangkara dados